Indah, dengar sampe esuk wis rajin nyapu-nyapu. Biasa pegawaian Dengar sih Cik Ayu nih dino iki rek deloken. biasa elek. Yo Kak, saiki lho kok dengaran. Sun ya wingi mari diteri aku. Oh iya iku aku saking mari iku lho dulurku teko kene. Oh Cik apike dengaran ta lah. Yo kek biyen aku le yo apik sih. Ayo be enggak maksudnya kan diteri pakene ngono lho Cek apike ngono ta. Iku dunge lho Cek pantese ngono lho saiki. Iya. Suwun ya. Kan kata nanti saya gimana? Kate nang sampean aku. Apa? Anu kate nembung utang. Mangkan dungaran sih sampean ngelem-ngelem aku biasane po dikei dicacat. Ono wong klambi ngene jare gak salin, ono ngene jare lapo. Utang dhuwit 200 sae ben seminggu maneh gak balekno. Ono sing wingi gorong dibayar lho kurang 100 kok iso. Lah iki cek mesisan 300 ngono Mbak Indah. Terus seminggu maneh kok tak balekno ya. Tak gawe iku lho, apa jenenge katene? Kata apa maneh alasane menakno sepeda. Age yo, gak kerja. Gak ano mari tak gawe sambune. Pen lo jarene anu ngene, Mbak Indah kula lek nyelang-nyelang opo ngono diselangi jarene Mbak Indah kula apian wonge. Makanya aku kate nembung. Aku kan koyo ngene ku boleh anu sih, ngerayu-ngerayu aku sih. Yo gak ngerayu aku. Peane biasa nang buriku nyuwacati dikei panganan yo dicacat. Gak ngerayu. Saiki dungaren oleh mangelem-ngelem tok nang aku tiba ono maune. Gak oleh ta, 200. Engko mesisan kurang seminggu iku lho, kan dadine 300. Cek mesisan ngono. Ya Mbak Indah ya. Apa iku aku lek atu arisan pengen jaluk, pen yo tambah suwe mau arisan kapan metune arisan iku? Kurang setahun. Loh tambah. Di arisanku iku yo 5 juta. Engko kan ge bayar sampean 300. Ya iku wis. Ya. Yo gak ngelompok dhuwit engko dorong punah maneng. Mbak Indah nyene maneng. Ngono apa kan aku njakno arisan iku. Gak aku terus bayaran. Duh ya Allah bener 200 sae Mbak Indah iku. Lah apa mau memuji-muji Mbak Indah. Wis tak rugi ya. Iya. Rekan ono karepe tok.